ngenteni. Nggih. Oke, heeh. Engko digarap nggo minunan julang joget. Iki ya gayeng iki ya. Gayang kowe kudu salah lho. Mosok dagelan doprok. Nih ora lah iki mau kok lek tak ganggu iki gending gedhe ora wani ngeron-ngeron. Cilik iki. Cilik to. Ah ngerti ya tak ridu iki mau. Ayo Mas gending tuwa lah. Kadek-kadek aja kadek. Gending tuwa sedina tiba ping 5. Ah nggih, angenteni Gonggo Mino. Wah iya. Gonggo Mino iki artine apa? Wis mandi, Bu. Mencari iwak. Molu roji, nem ciro lumo, nemo luroji. Ya. Kurang apa? Dudu. Oh, titik tak. Dudu ngawur. Sanes. Sanes nggih nak nggih. Nggih. Aku ki ngarang terok Bagong salah. Lama nempat rok. Ngono kayaknya coba ya. Nggih. Buka vokal. Aku ngenteni tekamu kaya ngentenimu dening bayu janji boten sesunipan jroning kalbu daku suma pabu
kasih Nduk cerita. Makasih gending loro angel kabeh kok Pak. Oh nyindeni srepek lasem wis iso. Weh. Delok neh nyindeni srepek sulang. Wis pun nonton rekaman pas nyindeni srepek pun didelok. Oh ayo. Yo kudu ajar kendel. Coba Mbak Yosidian Prati.